Pire cinta ngangge orang-orang apa polak-poloron. Mboke ora jadi-jadi anake. Ayu anake. Masih bersama dengan video syuting dari Narendra dan audio sound system dari Suryo Sumirat. Laras Moro tentunya punya campur. Giling zaman semono wayah gawe nang bal-balan. Masih bersama Pak Marianto, komandan kita yang punya wilayah Puri Kembangan. Zaman semono wayah gawe nang bal-balan. Labune akeh tenan akeh sing delok sing padha pisan. Boyo-boyo Anggope akeh tenan. goyah. Podok kelangan nanti akeh sing podok kelangan perawan rondo podo ahe mas si rondo penak rasane Angge orang-orang melo gawe melok ngomong rondo randane ompong duwe anak sak gedhe kingkong.